Brayat-brayat kagunganipun Gusti, sumangga kita badhe miwiti pangibadah mirunggan titi wanci menika. Sumangga kita sami jumeneng ngitungaken kidung pamuji. Sumangga pangibadah brayat ing dinten Kamis 21 Mei 2022. Pengetan sumangkanipun Gusti Yesus dhateng swarga titi wanci menika. Sami kita sengker. Kita musika ing salebetipun batos ngumandangaken pengaken mekaten. Pitulungan kita menika wonten asmanipun Allah Sang Yehuwah ingkang nitaken langit kaliyan bumi. Sarta ingkang boten nate nilaraken pakaryaning astanipun. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan saking Gusti Yesus Kristus tuwin patunglanipun Sang Roh Suci nunggila ing panjenengan. Amin. Keparenga lenggah mari. Brayat ingkang kinasih, sumengkanipun Gusti Yesus dhateng swarga sanes pungkasaning pakarimipun Allah milujengaken jagat. Sumengkanipun Gusti Yesus dhateng swarga kepara dados wiwitan ingkang nalsi pakaranipun Gusti Yesus lumantar para muridipun. Kaljenganing katresnanipun Gusti Allah ingkang kaparingaken dhateng sedaya umat boten winates wonten umat Israel kemawon. Para muridipun Gusti Yesus tuwin kita menika tiyang-tiyang ingkang wanuh dhateng cariyos katresnanipun Allah lumantar Gusti Yesus Kristus. Dumateng kita sedaya cariyos menika dipun paringaken supados dipun dum-dumaken dhateng tiyang sanes. Mila cariyos katresnan anggenipun Gusti Allah milujengaken jagat dereng purna. Cariyos menika taksih tansah dipun dum-dumaken lumantar gesang kita sedaya. Boten namung cariyos katresnan ingkang dipun ngendikaaken wonten ing tetembungan kemawon. Ananging ugi cara gesang minangka para muridipun Gusti Yesus ingkang nilaaken katresnanipun Gusti Allah ingkang tanpa wates. Semoga sesarengan kita badhe muji ngluraken asmanipun Gusti saking kidung pasaman lami swidak pitu kita kitungaken padha pisan lan kaping kalih. KPL swidak pitu padha pisan lan kaping kalih. Aku mbok caritanono bab Gustiku panutan.
Sira tresna marang Pangeran Nalaira kelawan kumulonge atinira lan kumulonge nyawanira sarta kumulonge pitinira yaiku angger-angger kang gedhe lan luhur dhewe dene kang kapindho kang padha karo iku yaiku sira tresna ing sapepadanira dikaya marang awakira dhewe kabeh isining Toret lan kitabe para nabi iku gumantung karo angger-angger loro mau. Pasaman kinasih kakidungan 27 cariyosipun Gusti Yesus saestu menika boten nelakaken kekidungan kemawon pepujian ananging kita katuntun saged sumerep sepinten agenging katresnanipun Yahwa Allah lumantar pakaryan kawilujenganipun Sang Kristus. Tentu kekidungan menika ugi nuntun berek lan tinales santibalanipun Gusti angger-angger katresnan supados kita injih saged animbangi sih katresnanipun Gusti Yesus. Itu kabrek tresnan Yahwa Allah tresnani sesami tresnani bumi pinangka piridus peparingipun Gusti Allah. Saestu kita nglengganani karingkian lan kaapesan kita dereng saged mujudaken menawi dados timbalanipun Gusti. Sumangga kanthi andhap pasor kita nelangsani ngetuni saha meratobat. Kita badhe ngrepakaken kitung panelongso kita saking kitung pasaman lami 103 dosa sekawan kita kitungaken podos pisan lan kaping 3. Kitung pasamuan lami 103 dosa sekawan podos pisan lan kaping 3. Aduh Gusti, kula mireng kathah tiyang ingkang samya lan salajengipun. Tumrap kita ing sami purun langsani getuni so meratobat saestu kita kaparingan sih pangapuning dosa pawarta sing sih rahmat kados menapa ingkang dipun undangaken dening Nabi Yeremia kitab Yeremia 3 dosa setunggal ayatipun kaping 3 mekaten. Yeremia 3 dosa setunggal ayat 3 Sang Yahwa ngetingali aku saka ing kadoan pangandikane ingsun ngasih sira kelawan katresnan kang langgeng mulane ingsun ngestarekake sih susetyaningsun marang sira sepisan malih Sang Yahwa ngetingali aku saka ing kadoan pangandikane ingsun ngasih sira kelawan katresnan kang langgeng
Mulane ingsun lestarekake sih susetyan ingsun marang sira. Mekaten pasaman pawartos sing sih rahmat ingkang keparing kita tambeni salajengipun supados gesang kita menika lestantun kapenging sih rahmatipun Gusti kita injih katuntun wonten ing gesang anyar. Gesang anyar gesang ingkang linambaran pangrebipun Gusti keparing kita tambeni pangrekala saking kitab Yesaya bab sepisan ayatipun 16. Yesaya sepisan ayatipun 16 mekaten. Padha wisuwa resi ana awakira edono panggawenira kang ala saka ing ngarsane paningaling sun. Padha wisuwa resi ana awakira edono panggawenira kang ala saka ing ngarsane paningaling sun. Mekaten pasaman pitados gesang anyar ingkang keparing tutambeni sumangga kita sanggemi mujudaken gesang anyar kados menawi dados dawuh lan timbalanipun Gusti. Kita ngrumaosi karinggihan lan kasekengan kita pramila boten wonten kendhat-kendhatipun. Kita nyuwun pitulunganipun Sang Roh Suci, Rohipun Gusti Allah ingkang tansah mitulungi. Kita badhe ngerpakaken kidung kesanggeman kanthi jumeneng saking kidung pasaman anyar 126 kita kidungaken padha pisan lan kaping 3. Kidung pasaman anyar 126 padha pisan lan kaping 3. Gusti Yesus pamarta dados pangungsen kula lan salajengipun. Keparenga lenggah marih. Bret-bret kagunganipun Gusti sumangga kita sami ening sidhem kanthi patrap manembah kita suwan ing ngarsanipun Gusti wonten ing pandonga. Yewalah sesembahan kawula patuking sampun rawuh won sugengipun Gusti Yesus Kristus. Paduka nedahaken tondo-tondo karawan paduka. Paduka nedahaken kados pundi ageng ing katresnan Tuhan. Saestu Gusti menika wujud sih rahmat tentrem rahayu kawlujengan ing paduka paringaken dumateng kawula. Malah paduka sampun nandukaken kabingan kabegjan matumpa-tumpa kalau tampeni lan karosaken dinten menika Gusti kau sami nyisihaken wekdal ngeneraken kawigatosan nyengker dinten menika anggen kau sami ngenget-enget ngeraos-ngeraosaken lan mandeng sumengko paduka dhateng swarga. Sesu menika paduka ngundangaken lan nedhakaken pawartos kamulyan paduka kasampurnaning kawujengan. Paduka boten namung nedahaken paduka sampun mungkasi pati menika
Paduka mboten dipun kuwaosi pati ananging saestu Paduka kundur malih dhateng swarga. Paduka bergusti supaduka saged ningali kamulyan menika. Supados saestu kamapanaken bilih Paduka kundur dhateng swarga nyawisaken papan tumrap kawula lan Paduka dibadhe wangsul malih methuk kawula supados sami lumebet wonten kamulyan Tuhan. Menika wujud peparing Paduka Gusti. Menika wujud pangajeng-ajeng ingkang kautamin. Pramila Paduka lestantunaken kapitadosan lan pangajeng-ajeng kawula. Gusti Paduka lestantunaken pangibadah kawula. Paduka lestantunaken patrap manembah pangajeng-ajeng kegiatan patunggilan brayat kawula. Wekdal menika sami nyawiji matunggil wonten pangibadah mirunggan pengetan sumengkanipun Gusti Yesus dhateng swarga. Paduka rimati, Paduka reksa brayat-brayat kawula. Paduka paring kacekapan, Paduka paring pitulungan. Paduka nedhakaken sawening berkah satemah brayat kawula menika saged ngraosaken sepinten agenging sih pitulungan Paduka. Paduka sarasaken tumrap sederek-sederek kawula peranganing brayat ing wekdal menika nandhang sakit. Paduka paring pitulungan, Paduka berkahi sedaya pambudidaya ing pendhidhakaken satemah pulih kegiatan kesarasan tumrap sederek-sederek kawula menika. Paduka berkahi, Paduka rimati warganing pasaman para tiyang sepuh kawula ing sampun ngancik yuswadi satemah mboten kecalan pangajeng-ajengipun. Paduka badhe berkahi paring panglipuran tumrap sederek-sederek kawula wekdal menika ngraosaken panandang pameteking gesang. Monggo Gusti Paduka badhe berkahi lan mitulungi satemah sederek-sederek kawula menika nyeboten kuncatan Sang Roh Suci Roh Paduka. Sederek-sederek kawula menika tansah ngupati menawi dados karsa Paduka satemah mboten dumawah margining dosa. Kapasrahaken anggen kau kedang kula wentah anak-anak prasetyan paring Paduka pinangka jejer tiyang sepuh. Paduka berkahi anak-anak kawula wonten pasinanipun, perkuliahanipun, wonten pakaryanipun. Paduka tulungi anak-anak kawula ing nembe pados pakaryan. Paduka tulungi anak-anak kawula sederek-sederek kawula ing dereng jangkep ngraosaken kabetaning gesangipun. Paduka nedhakaken wahyu jodoh pangamping-amping sisian. Paduka ayomi, Paduka reksa peranganing brayat ingkang kedah tebih kaliyan brayat ingkang kedah tebih kaliyan tiyang sepuh. Karena pakaryanipun, karena kedah ngemban tugas negari, karena kedah ngemban pasinaon perkuliahanipun, monggo Gusti Paduka lestantunaken Paduka jagi mirungganipun taksih kedadosan karono virus corona COVID-19 menika ingkang mrihatosaken sanget. Paduka lestantunaken gesangipun. Gusti Paduka badhe berkahi ngrimati ngreksa pasamuan kagungan Paduka. GKJ panggih sawetahipun Paduka tunggil supados pasaman menika ngraosaken sesambetan ingkang raket sanget kaliyan Paduka. Pasaman menika nggih saged ngemban menapa ing dados pakaryan kawijengan ing tengah-tengahing jagat ing kedah kala emban. Paduka berkahi para-para ing ngladosi karsa Paduka. Pradatan ing pasaman, pengurus komisi-komisi, panitia ing sampun kadhapuk supados dalipun menika ngupadi menawi dados karsa Paduka. Pasaman lestantun. Pasaman kadunungan tentrem bahayu awet Roh Paduka makarya. Kandi merunggan Gusti kawula nyuwun Paduka singkiraken, Paduka sirnakaken pagebluk virus corona COVID-19 menika. Supados kalau enggak ngraosaken katentreman karayon, supados kalau enggak saged makarya malih budidaya kapi kabetan kawula, kabetaning brayat kawula. Paduka pulihaken sedanipun duh Gusti awit pakaryan, awit seramat ing Paduka paringaken dumateng kawula. Saestu kalau ngantu-antu pitulungan Paduka, Paduka paring kesabaran dumateng kawula. Supados kawula saged
ngemban dados dawuhipun pamarentah bangsa kawula. Tetep wonten griya njagi sedayanipun lan waspada ngadepi perkawis-perkawis ingkang awrat. Saestu kawula sumindhe wonten pangreh paduka paduka sampun jumeneng mon kamulyan swargi. Paduka sampun sumengka kundur dhateng swargi. Lan menika nyedados dasar kalujengan kawula. Pangajeng-ajeng kawula paduka kekahaken. Matur Gusti matur nuwun. Wonten setunggal asma Gusti Ka Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Brayat-brayat kagunganipun Gusti ingkang kinasih, wonten wekdal kita badhe ngaturaken pisungsung pinangka atur panuwun syukur kita wonten ngarsanipun Gusti. Angin kita ngaturaken pisungsung, kita tambahin pangatak saking kitab Lelakone Para Rasul kalih dasa, Lelakone Para Rasul kalih dasa ayatipun 3 gangsal. Tumrap ing sadingah prakara aku wis aweh tulodo marang kowe. Yen wong padha kewajiban nyambut gawe, mengkono kagawe mbiyantu wong-wong kang sekeng sarta kudu eling marang pangandikane Gusti Yesus. Sebab panjenengane piyambak wis ngendika, rahayu wong weweh katimbang karo nampani. Mekaten pasamuan pangatak angin kita badhe ngaturaken pisungsung, angin kita ngaturaken pisungsung kinantenan pisungsung pamuji saking kidung pasamuan anyar 150 sekawan KPA 150 sekawan. Kita kitungaken padus pisan lan kaping kalih 150 sekawan KPA padus pisan lan kaping kalih. Allah yaiku pangen satuhu lan salajengipun. Sumangga kita aturaken pisungsung, kita suwunaken berkah ing ngarsanipun wonten pandonga kanthi jumeneng. Semoga jumeneng kita ndedonga. Mboten nate sepen
tumrap berkah-berkah ingkang kalebetaken saestu paduka nyadangaken menapa ing dados kabetan kawula. Paduka ngrimati ngreksa ngganjar kegiatan kesarasan satemakaken saged nindakaken ayan-ayan peparing paduka. Won pangibadah mirunggan pengetan sumengko paduka dhateng swarga titiwanci menika Gusti. Kawula nyawiji matunggih sowan ngarsa paduka boten kanthi tangan ingkang legeh. Kau ngaturaken bisungsung kawula pinangka atur panuwun syukur, caos pakurmatan lan pinangka pralambang ayen kau masrahaken gesang kawula ngarsa paduka. Monggo Gusti paduka berkahi. Paduka tambeni, paduka sucikaken. Tuhan mugi kersa ngagem satemah bisungsung kawula menika dalah pisungsung kalsanesipun ndadosaken kabetan pasamuan kacekapan. Paduka badhe nuntun berkahi para abdi kagungan paduka piji nyimpen nyatet sananjakaken narta pisungsung kala menika. Duh Sang Sabda mugi rawuh, Tuhan mugi kersa ngendika awit abdi Tuhan badhe mirengaken lan kapitados sabda paduka menika kebak kawibawan panguwas ingkang badhe mbangun gesang kawula ngekahaken pangajeng-ajeng kawula. Kunjuk ngarsanipun Sang Sabda ing sampun manjalma dados manungsa Gusti Yesus Kristus kaunjukaken pandonga menika. Amin. Brayat-brayat kasuwun lenggah malih. Sumangga wen pangibadah mirunggan ing tengah-tengah brayat titiwanci menika kita badhe nilingaken sabdanipun Gusti, badhe nampeni saperangan alit sabdanipun Gusti ing kasrat wonten Injil Lukas. Lukas 21 ayatipun 12 dumugi 53. Lukas 21 ayatipun 12 dumugi 53 mekaten. Banjur padha dipangandikani mengkene, ya iki pituturku kang dak kandhakake marang kowe kabeh nalika aku isih nunggal karo kowe, yaiku yen kabeh kang wis katulisan tumraping aku ana ing sakjroning kitab Torate Nabi Musa lan kitabe para nabi sarta kitab Mazmur iku kudu kayektenan. Panjenengane banjur mbuka pikirane wong-wong mau supaya padha ngerti marang kitab suci. Pangandikane ana kang katulisan mengkene, Sang Kristus pinesti nandhang sangsara lan ing telung dinane wungu saka ing antarane wong mati. Karo dene meneh pawarta bab pamratobat lan apuraning dosa kudu kaundhangake marang sakabehing bangsa atas asmane wiwit saka ing Yerusalem. Dene kowe kang padha dadi seksine bab iku mau kabeh. Sabanjure kowe bakal padha dak kirimi apa kang wis dijanjakake dening ramaku. Nanging kowe padha ana ing kutha kene dhisik nganti kowe wis padha kaparingan kasekten saka ing ngaluhur. Mikrate Gusti Yesus. Sawise mengkono para kabate banjur kadhawan nderek Gusti Yesus menyang ing jaban kutha, menyang ing sacedhake desa Betania. Ana ing kono panjenengan nuli ngangkat astane, para sekabat padha diberkahi. Lan nalika berkahi mau panjenengane banjur nilar para sekabate tuwin mitrane menyang swarga. Para sekabat banjur padha sujud nyembah marang panjenengane. Uli padha bali menyang ing Yerusalem kelawan bungah banget sarta tansah padha ana ing padalaman suci lan nglurake Gusti Allah. Bekaten pasamuan brayat-brayat kagunganipun Gusti ingkang kinasih, saperangan ayat sabdanipun Gusti pinangka tetales pangundhang sabda won pangibadah mirunggan pengetan sumengkanipun Gusti Yesus dhateng swarga titiwanci menika. Ing rahayu nyimna para tiyang ing sampurun mirengaken sabdanipun Gusti lan dipun gatosaken.
Haleluya. Brayat-brayat kagunganipun Gusti Yesus ingkang kinasih lan tansah rinimatan dening panjenenganipun. Wekdal menika kita taksih kedah ngibadah wonten ing griya sesarengan kalian brayat. Tentu inggih tuwuh pangraos ngantos dumugi benjang menapa kawonten menika enggal sirna. Pagebluk menika enggal sirna. Benjang menapa kita badhe nyawiji matunggil wonten papan pangibadah malih. Srawung kaliyan para warganing pasaman wangsul wonten papan pakaryan kita piyambak-piyambak. Para sedherek nasih. Ngampil pamanggihipun Angela Merkel, konselir Jerman, doktor kimia kuantum saking Jerman. Lan bapakipun nggih ngemban dados pendeta gereja Lutheran saking Jerman. Mapanipun Jerman Timur. Meratelaken mekaten. Kita akan hidup panjang. Kita akan hidup bersama virus corona dalam waktu panjang. Kita badhe gesang sesarengan kalian virus corona ing wekdal ingkang panjang ingkang dangu. Mekaten ingkang dipun serat wonten ing Kompas 17 April 2022. Menawi kula nyebat Angela Merkel menika doktor. Supados kita mangertosi bilih pamanggihipun menika mboten awuran. Ane saged dipun tanggel jawabaken ada dasar teori-teori lan pengalaman-pengalaman ilmiah ingkang dipun tameni. Menawi kula nyebat Angela Merkel menika bapakipun pendeta, supados kita mangertos bilih pamanggihipun menika sanes wujud wartos ingkang ngajri-ajri. Ali supados waspada lan mandeng ing panguwasipun Yahweh Allah. Menawi kita migatosaken ing waosan sabda kala wau para sedherek. Menika swasana ing pundi pinangka pepanggihan ingkang pungkasan saderengipun Gusti Yesus nilar para sekabat. Pepanggihan ing pundi Gusti Yesus badhe ngantepaken ayan rasuli dumateng para sekabat. Wekdal menika kita sami mengeti lan ngraos-ngraosaken pawartos bab sumengkanipun Gusti Yesus dhateng swarga. Kita badhe mangertosi menapa ing dados timbalan lan piwucal tumrap kita. Menapa ing dados maknaning pawartos Gusti Yesus sumengko dhateng swarga wonten wekdal menika. Ing sepisan pamedharing kitab Taurat, para nabi lan Mazmur wonten ayat 212. Menika wujuding kitab-kitab ingkang dados paugeran ing agami Yahudi ing Israel prajanjian lami ingkang asring kasebat Tenak. Tenak menika singkatan saking Torah, kitab Taurat, Nebiin, nabi-nabi lan Ketubin ing antawisipun kitab Jabur Mazmur. Menika sampun nyebat lan ngandharaken bilih Israel pinaka bangsa ingkang kapiji menika injih kapiji supados Israel menika kalujengaken supados dados pirantos kalujengan dumateng bangsa-bangsa sanes. Kalujengan peparingipun Gusti Allah menika lumantar pamratobat lan pangaputing dosa. Gusti Allah boten ngersakaken paukuman, aneng pamratobat tundhonipun pikantuk pangaputing dosa. Pangaputing dosa menika lumantar korban, boten lumantar mendol lan lembu. Menika namung wujud gegambaran simbol pralambang nalika semanten. Ane wonten pangorbanan cempening Paskah.
Gusti Yesus piyambak. Kitab-kitab sampun meca bab kados pundi Mesias ingkang nandhang sangsara, seda lan wungu. Kitab-kitab tenak ngundangaken pawartos pangapunten dosa. Pangapunten dosa menika ingkang kedah kaundangaken dumateng para bangsa. Pramila Gusti Yesus sampun nyawisaken para sekabat supados ngemban ayan menika. Bret kagunganipun Gusti. Sinten to Petrus ingkang tegel nyilaki? Pranyata dipun agem sak sampunipun nélakaken pamratobatipun. Sinten to Thomas? Ing sekawit boten pitados bab wungunipun Gusti Yesus. Pranyata dipun panggi kanthi pirunggan saged abenajeng lan Gusti Yesus marengaken Thomas mujudaken menapa ing dados syaratipun supados pitados. Menika wujud kados pundi Gusti Yesus ingkang ngutus para rasul mangke ngundangaken pamratobat lan apuraning dosa. Kados pundi Gusti Yesus kanthi panguwasaning Allah buka pikiraning para tiyang ingkang sami matunggil kalian panjenenganipun supados saged mangertos kalian isining kitab suci. Menika wujuding rohing Allah ingkang buka lan nuntun pikiranipun para sekabat satemah saged mangertos menapa ing dados isi lan karsanipun kitab suci. Perangan kaping kalih timbalan dawuh supados dados seksining kabar kabingan. Ayat 28. Menapa to kabar kabingan menika? Menapa to isining kabar kabingan menika? Kabar kabingan ingkang asring kasebat Injil menika isinipun bab timbalan pamratobat lan pangapuning dosa. Bab Gusti Allah ing sampun ngrampungaken laknat paukuman wonten ing Sang Kristus. Para sekabat sampun dipun cawisaken apesipun sadangunipun 3 taun sesarengan kaliyan Gusti Yesus ing makarya lan ngundangaken Injil. Menika wujud pencawisan supados para sekabat menika mangke siaga ngundangaken pawartos Injil menika sesarengan kaliyan Gusti Yesus ing makarya. Para sekabat nyipati piyambak kados pundi kaelokan mukjizat ing dipun tindakaken dening Gusti Yesus. Menika sanes kedadosan mawuran, kedadosan limrah. Ananging pinangka tandha-tandha kratoning swarga ingkang rawuh. Pinangka pambrek tumrap para sekabat ing badhe nyeksakaken sinten to Sang Kristus ing dados lantaran pangapuraning dosa. Saderengipun ngundangaken paseksi, para sekabat mboten lajeng waton kisah, waton bidal, waton wani. Aning taksih kedah nenggo supados saestu cecawis, nenggo pitulung ingkang badhe dipun kirim dening Gusti Yesus kados menapa ing dipun prasetyakaken dening Allah Sang Rama. Kados pamecanipun Nabi Yoel wonten kitab Yoel bab kalih ayat pun 28 dumugi 3 kalih. Lan kados pundi kita saged mangertos bilih janji menika pranyata wujuding Roh Suci, Rohipun Allah. Pramila pencawisan kalawa kados pundi para sekabat kedah makempal ing Yerusalem. Ing pundi kita menika sampun kapiji dening Gusti Yesus. Kita Yerusalem kita ingkang sinengker wonten padaleman suci. Gusti Yesus kacepeng kaadili kasalib wungu lan sumengko dhateng swarga lan mangke Roh Suci katedhakaken menika kedadosan sedayanipun ing kita Yerusalem. Yerusalem kapiji dados panggung ngundangaken pakaryan kawujenganipun Allah wonten Sang Kristus. Rohipun Allah ing kasebat kasekten saka ing ngaluhur tumedhak ing Yerusalem. Ing Yerusalem para sekabat boten namung makempal anugi sami dene ndedonga lan sami dene ngekahaken. Perangan kaping 3 berkah ingkang kaparingaken saderengipun tindak ing swarga ayat 50. Para sekabat tansah dipun tunggil lan dipun kanteni pitulungan lan berkahipun.
Pepanggihan menika sanes pepanggihan ingkang tanpa makna lan tanpa piguna. Para sekabat padha diberkahi. Menika wujud pikekah ingkang dipun paringaken dumateng para sekabat. Berkah menika ingkang dadosaken para sekabat wani ngemban menapa ing dados timbalan pinangka rasul. Kados pundi para sekabat nampi berkah menika? Kitab suci nyerat, Lukas nyerat, para sekabat banjur padha sujud nyembah marang panjenengane. Menika nilakaken kados pundi patrap nampi berkah menika? Kanthi patrap manembah ajrih lan pakiring nampi berkah menika. Berkah menika mboten baen-baen saged kasanggi miring. Ananging menika dipun pitadosi pinangka sawab kegiatan kasekten. Salajengipun berkah ingkang katampilan para sekabat ing saged nekseni Gusti Yesus kanthi nyipati piyambak. Kados pundi Gusti Yesus mengko dhateng swarga. Menika mboten wujud cariyos. Pramila para sekabat wangsul dhateng Yerusalem kanthi bingah sanget. Awit satunggaling kabegjan kedadosan semengkanipun Gusti Yesus dhateng swarga menika dereng nate dipun sipati lan boten badhe dipun sipati malih dening para sekabat. Menapa ingin dipun tindakaken para sekabat ing kitha Yerusalem? Padha ana ing padalaman suci lan nglurake Gusti Allah. Seketika menika ingin dipun tindakaken para sekabat ing Yerusalem, sami ing padalaman suci, sami ndedonga, sami ngunjukaken panembahipun. Apesipun ngantos sedasa dinten mangke dumugi tumedhakipun Sang Roh Suci dinten riyadi Pentakosta. Kados pundi para sekabat menika sami ngeleng ing pandonga matunggil sami dening ngekahaken. Berat kagunganipun Gusti Yesus ingkang kinasih, kados dene para sekabat ing sampun kacawisaken, sampun ningali tanda-tanda menawi Gusti Allah ing rawuh ing Sang Kristus. Estunipun timbalan kerasulan menika dereng kandhek. Pindhanipun kados dene cariyos ingin dereng rampung. Kados pun timbalan menika dereng kendel rampung telas. Aning ayahan ngundangaken kabar kabingan menika kedah kaundangaken ngantos ing pungkasaning bumi lan sauruting jaman. Para tiyang pitados ugi katimbalan wonten ing ayahan kerasulan apostolat. Menapa ing kedah dipun tindakaken wonten ing ayahan kerasulan utawi apostolat ing jaman sakmenika. Ing sepisan para sedherek tiyang pitados katuntun lan kacawisaken. Wonten jaman pracotan pondeleng menika tiyang pitados kacawisaken dening Sang Kristus dados juru paseksi kalujengan menika. Tiyang pitados katuntun kacawisaken lumantar sabda ingkang kita tampeni. Sabda mboten namung wujud wartos nanging dados piwucal seserepan sinten panjenenganipun ingkang kita pitadosi lan sinten to kita menika. Pramila asring kita manggihaken pangandika sabdanipun Gusti menika memulang supados kita samsaya wasis, samsa prigel ngemban kekristenan kita supados nggadahi pangraos ing pengalaman rohani. Satemah kalujengan ingkang kita tampeni menika inggih kaundangaken dumateng tiyang sanes, sederek sanes, lumantar patrap, tandang tanduk kita, munamuni kita. Sakmenika gumantung kerentek grengsengipun para tiyang pitados ngundangaken pakaryaning sih rahmatipun Gusti. Perangan kaping kalih panganti lan pitulunganipun Gusti. Gusti Yesus ngutung dumateng para sekabat boten negakaken ing karingkiyanipun.
Semanugi sepinten pepinginan kerentek grengsengipun para tiyang pitados niat ingsun tiyang pitados Gusti Yesus inggih boten badhe negakaken. Kados pundi rohipun Allah ingkang paring kasekten kegiatan nalikanipun kita inggih ngemban ayan kerasulan. Kados pundi kita ugi kaparingan berkah satemah kita tiyang pitados inggih kuwawi ngemban ayan menika. Kados para sekabat ingkang sami ing padalaman suci lan ngluraken Gusti Allah. Menapa ingkang kita tindakaken ing padalaman suci sadangunipun menika? Ibadah ing dinten Sabat. Menapa namung mandeng menika satunggaling papan ingkang kabangun supados kita sami ngibadah. Padalaman suci kita pitadosi pinangka papan ing kapiji lan kasengker. Padalaman suci pinangka pepanggihanipun Yahwa Allah lan umatipun. Pramila pendak kita lumebet ing padalaman suci kanthi patrap ajlih lan pakiring lan ngluraken Allah menawi kita mitadosi panjenenganipun. Lan menika pinangka tujuan kita lumebet ing padalaman suci. Padalaman suci ing pundi kita nampi utusanipun Gusti lan badhe bidal ngemban utusan kerasulan. Ayan timbal ngundangaken pamratobat lan pangaping dosa dereng rampung. Gusti Yesus nimbali lan ngutus dumateng para tiyang pitados. Panjenengan kula lan brayat-brayat supados dados piranto sing pakaryan kawujenganipun Allah. Mugi Sang Roh Suci mitulungi paring kakendelan lan musikaken kita tuwuh krentek grengseng supados ngundangaken nyeksakaken pakaryan kawujenganipun Sang Kristus dumateng sederek sanes. Amin. Brayat-brayat kagunganipun Gusti Yesus ingkang kinasih lan tansah rinimatan dening panjenenganipun. Wekdal menika kita taksih kedah ngibadah wonten ing griya sesarengan kalian brayat. Tentu inggih tuwuh pangraos ngantos dumugi benjang menapa kawonten menika enggal sirna. Pagebluk menika enggal sirna. Benjang menapa kita badhe nyawiji matunggil wonten papan pangibadah malih. Srawung kan para warganing pasaman wangsul wonten papan pakaryan kita piyambak-piyambak. Para sedherek nasih ngampil pamanggihipun Angela Merkel, konselir Jerman, doktor kimia kuantum saking Jerman. Lan bapakipun nggih ngemban dados pendeta gereja Lutheran saking Jerman. Mapanipun Jerman Timur. Meratelaken mekaten. Kita akan hidup panjang. Kita akan hidup bersama virus corona dalam waktu panjang. Kita badhe gesang sesarengan kalian virus corona ing wekdal ingkang panjang ingkang dangu. Mekaten ingkang dipun serat wonten ing Kompas 17 April 2022. Menawi kula nyebat Angela Merkel menika doktor. Supados kita mangertosi bilih pamanggihipun menika mboten awuran. Ane saged dipun tanggel jawabaken ada dasar teori-teori lan pengalaman-pengalaman ilmiah ingkang dipun tampeni. Menawi kula nyebat Angela Merkel menika bapakipun pendeta, supados kita mangertos bilih pamanggihipun menika sanes wujud wartos ingkang ngajri-ajri. Ali supados waspada lan mandeng ing panguwasipun Yahwa Allah.
Menawi kita migatosaken ing waosan sabda kala wau para sedherek. Menika swasana ing pundi pinangka pepanggihan ingkang pungkasan saderengipun Gusti Yesus nilar para sekabat. Pepanggihan ing pundi Gusti Yesus badhe ngantepaken ayan rasuli dumateng para sekabat. Wekdal menika kita sami mengeti lan ngraos-ngraosaken pawartos bab sumengkanipun Gusti Yesus dhateng swarga. Kita badhe mangertosi menapa ing dados timbalan lan piwucal tumrap kita. Menapa ing dados maknaning pawartos Gusti Yesus sumengko dhateng swarga wonten wekdal menika. Ing sepisan pamedharing kitab Taurat, para nabi lan Mazmur wonten ayat 212. Menika wujuding kitab-kitab ingkang dados paugeran ing agami Yahudi ing Israel prajanjian lami ingkang asring kasebat Tenak. Tenak menika singkatan saking Torah, kitab Taurat, Nebiin, nabi-nabi lan Ketubin ing antawisipun kitab Jabur Mazmur. Menika sampun nyebat lan ngandharaken bilih Israel pinaka bangsa ingkang kapiji menika injih kapiji supados Israel menika kalujengaken supados dados pirantos kalujengan dumateng bangsa-bangsa sanes. Kalujengan peparingipun Gusti Allah menika lumantar pamratobat lan pangaputing dosa. Gusti Allah boten ngersakaken pahukuman, aneng pamratobat tundhonipun pikantuk pangaputing dosa. Pangaputing dosa menika lumantar korban, boten lumantar mendol lan lembu. Menika namung wujud gegambaran simbol pralambang nalika semanten. Ane wonten pangorbanan cempening Paskah Gusti Yesus piyambak. Kitab-kitab sampun meca bab kados pundi Mesias ingkang nandhang sangsara, seda lan wungu. Kitab-kitab Tenak ngundangaken pawartos pangaputing dosa. Pangapuntening dosa menika ingkang kedah kaundangaken dumateng para bangsa. Pramila Gusti Yesus sampun nyawisaken para sekabat supados ngemban ayan menika. Bret kagunganipun Gusti. Sinten to Petrus ingkang tegel nyilai. Pranyata dipun agem sak sampunipun nélakaken pamratobatipun. Sinten to Thomas? Ing sekawit boten pitados bab wungunipun Gusti Yesus. Pranyata dipun panggih kanthi pirunggan saged abenajeng lan Gusti Yesus marengaken Thomas mujudaken menapa ing dados syaratipun supados pitados. Menika wujud kados pundi Gusti Yesus ingkang ngutus para rasul mangke ngundangaken pamratobat lan apuraning dosa. Kados pundi Gusti Yesus kanthi panguwasaning Allah buka pikiraning para tiyang ingkang sami matunggil kalian panjenenganipun supados saged mangertos kalian isining kitab suci. Menika wujuding rohing Allah ingkang buka lan nuntun pikiranipun para sekabat satemah saged mangertos menapa ing dados isi lan karsanipun kitab suci. Perangan kaping kalih timbalan dawuh supados dados seksining kabar kabingan. Ayat 28. Menapa to kabar kabingan menika? Menapa to isining kabar kabingan menika? Kabar kabingan ingkang asring kasebat Injil menika isinipun bab timbalan pamratobat lan pangaputing dosa. Bab Gusti Allah ing sampun ngrampungaken laknat paukuman wonten ing Sang Kristus. Para sekabat sampun dipun cawisaken apesipun sadangunipun 3 tahun sesarengan kaliyan Gusti Yesus ing makarya lan ngundangaken Injil. Menika wujud pencawisan supados para sekabat menika mangke siyaga ngundangaken pawartos Injil menika sesarengan kaliyan Gusti Yesus ing makarya. Para sekabat nyipati piyambak kados pundi kaelokan mukjizat ing dipun tindakaken dening Gusti Yesus. Menika sanes kedadosan mawuran, kedadosan limrah. Ananging pinangka tanda-tanda kraton ing swarga ingkang rawuh.
Pinangka pambrek tumrap para sekabat ing badhe nyeksakaken sinten ta Sang Kristus ing dados lantaran pangapuraning dosa. Saderengipun ngundangaken paseksi, para sekabat boten lajeng waton kisah, waton bidal, waton wani. Aning taksih kedah nenggo supados saestu cecawis, nenggo pitulung ingkang badhe dipun kirim dening Gusti Yesus kados menapa ing dipun prasetyakaken dening Allah Sang Rama. Kados pamecanipun Nabi Yoel, wonten kitab Yoel bab kalih ayat pun 28 dumugi 30 kalih. Lan kados pundi kita saged mangertos bilih janji menika pranyata wujuding Roh Suci, Rohipun Allah. Pramila pencawisan kalawa kados pundi para sekabat kedah makempal ing Yerusalem. Ing pundi kita menika sampun kapiji dening Gusti Yesus. Kita Yerusalem kita ingkang sinengker wonten padalaman suci. Gusti Yesus kacepeng kaadili kasalib wungu lan sumengko dhateng swarga lan mangke Roh Suci katedhakaken menika kedadosan sedayanipun ing kita Yerusalem. Yerusalem kapiji dados panggung ngundangaken pakaryan kawujenganipun Allah wonten Sang Kristus. Rohipun Allah ing kasebat kasekten saka ing ngaluhur tumedhak ing Yerusalem. Ing Yerusalem para sekabat boten namung makempal anugi sami dene ndedonga lan sami dene ngekahaken. Perangan kaping 3 berkah ingkang kaparingaken saderengipun tindak ing swarga ayat 50. Para sekabat tansah dipun tunggil lan dipun kanteni pitulungan lan berkahipun. Pepanggihan menika sanes pepanggihan ingkang tanpa makna lan tanpa piguna. Para sekabat padha diberkahi. Menika wujud pikekah ingkang dipun paringaken dumateng para sekabat. Berkah menika ingkang dadosaken para sekabat wani ngemban menapa ing dados timbalan pinangka rasul. Kados pundi para sekabat nampi berkah menika? Kitab suci nyerat, Lukas nyerat. Para sekabat banjur padha sujud nyembah marang panjenengane. Menika nilakaken kados pundi patrap nampi berkah menika? Kanthi patrap manembah ajrih lan pakiring nampi berkah menika. Berkah menika mboten baen-baen saged kasanggi miring. Ananging menika dipun pitadosi pinangka sawab kegiatan kasekten. Salajengipun berkah ingkang katampilan para sekabat ing saged nekseni Gusti Yesus kanthi nyipati piyambak. Kados pundi Gusti Yesus mengko dhateng swarga. Menika mboten wujud cariyos. Pramila para sekabat wangsul dhateng Yerusalem kanthi bingah sanget. Awit satunggaling kabegjan kedadosan semengkanipun Gusti Yesus dhateng swarga menika dereng nate dipun sipati lan boten badhe dipun sipati malih dening para sekabat. Menapa ingin dipun tindakaken para sekabat ing kita Yerusalem? Padha ana ing padalaman suci lan ngluhurake Gusti Allah. Seketika menika ingin dipun tindakaken para sekabat ing Yerusalem sami ing padalaman suci, sami ndedonga, sami ngunjukaken panembahipun. Apesipun ngantos sedasa dinten mangke dumugi tumedhakipun Sang Roh Suci dinten Riyadi Pentakosta. Kados pundi para sekabat menika sami ngeleng ing pandonga matunggil sami dene ngekahaken. Brayat kagunganipun Gusti Yesus ingkang kinasih, kados dene para sekabat ing sampun kacawisaken, sampun ningali tanda-tanda menawi Gusti Allah ing rawuh ing Sang Kristus. Estunipun timbalan kerasulan menika dereng kandhek. Pindhanipun kados dene cariyos ingin dereng rampung. Kados pundi timbalan menika dereng kendel rampung telas.
Aning ayahan ngundangaken kabar kabingan menika kedah kaundangaken ngantos ing pungkasaning bumi lan sauruting jaman. Para tiyang pitados ugi katimbalan wonten ing ayahan kerasulan apostolat. Menapa ing kedadipun tindakaken wonten ing ayahan kerasulan utawi apostolat ing jaman sakmenika. Ing sepisan para sedherek tiyang pitados katuntun lan kacawisaken. Wonten jaman pracotan pondeleng menika tiyang pitados kacawisaken dening Sang Kristus dados juru paseksi kalujengan menika. Tiyang pitados katuntun kacawisaken lumantar sabda ingkang kita tampeni. Sabda mboten namung wujud wartos nanging dados piwucal, seserepan sinten panjenenganipun ingkang kita pitadosi lan sinten to kita menika. Pramila asring kita manggihaken pangandika. Sabdanipun Gusti menika memulang supados kita samsaya wasis, samsa prigel ngemban kekristenan kita. Supados nggadahi pangraos ing pengalaman rohani. Satemah kawijengan ingkang kita tampeni menika inggih kaundangaken dumateng tiyang sanes, sederek sanes, lumantar patrap, tandang tanduk kita, munamuni kita. Sakmenika gumantung krentek grengsengipun para tiyang pitados ngundangaken pakaryaning sih rahmatipun Gusti. Perangan kaping kalih panganti lan pitulunganipun Gusti. Gusti Yesus ngutung dumateng para sekabat boten negakaken ing karingkihanipun. Semanugi sepinten pepinginan krentek grengsengipun para tiyang pitados niat ingsun tiyang pitados Gusti Yesus inggih boten badhe negakaken. Kados pundi rohipun Allah ingkang paring kasekten kegiatan nalikanipun kita inggih ngemban ayahan kerasulan. Kados pundi kita ugi kaparingan berkah satemah kita tiyang pitados inggih kuwawi ngemban ayahan menika. Kados para sekabat ingkang sami ing padalaman suci lan ngluraken Gusti Allah. Menapa ingkang kita tindakaken ing padalaman suci sadangunipun menika? Ibadah ing dinten Sabat. Menapa namung mandeng menika satunggaling papan ingkang kabangun supados kita sami ngibadah. Padalaman suci kita pitadosi pinangka papan ing kapiji lan kasengker. Padalaman suci pinangka pepanggihanipun Yewa Allah lan umatipun. Pramila pendak kita lumebet ing padalaman suci kanthi patrap ajlih lan pakiring lan ngluraken Allah menawi kita mitadosi panjenenganipun. Lan menika pinangka tujuan kita lumebet ing padalaman suci. Padalaman suci ing pundi kita nampi utusanipun Gusti lan badhe bidal ngemban utusan kerasulan. Ayan timbal ngundangaken pamratobat lan pangaping dosa dereng rampung. Gusti Yesus nimbali lan ngutus dumateng para tiyang pitados. Panjenengan kula lan brayat-brayat supados dados piranto sing pakaryan kawijenganipun Allah. Mugi Sang Roh Suci mitulungi paring kekendelan lan musikaken kita tuwuh krentek grengseng supados ngundangaken nyeksakaken pakaryan kawijenganipun Sang Kristus dumateng sederek sanes. Amin. Para sederek nasih brayat-brayat kagunganipun Gusti, sumangga kita sami sidhem ngraos-ngraosaken sabda pangandika ingkang mentas kita tampeni lan kita nglajengaken wonten ing pandonga. Saestu paduka mboten nate nilar kawula Gusti.
Paduka paring kegiatan, paring kasekten. Anis sedanipun menika boten kandhek tumrap kabetan kau pribadi. Paduka nyamektani kalau supados kau dados rasul Paduka. Ngundangaken sih rahmat kabar kabingan pamratobat satemah pangapunten dosa menika kaundangaken. Paduka mboten ngersakaken kalau nampeni pahukuman, jagat nampeni pahukuman. Ananging jagat menika katedhaan sih rahmat, sih pangapunten dosa. Pramila Paduka piyambake badhe ngutus lan ngagem kawula. Paduka badhe paring kekendelan, paring kasakitan, jangkepi won kekirangan karinggan kawula. Satemah pasamuan menika gesang. Kapasraken gesang kawula wonten ing pitulungan Paduka. Kapasraken gesang kawula menika wonten dinten-dinten ing badhe kelampahi. Sak sampunipun kawula nampi pawartos sumengko Paduka dhateng swarga. Gesang kawula menika samsaya tuwuh kekendelan pepinginan ngladosi karsa Paduka. Pinujiya Paduka Duh Rama ing sampun kepareng rawuh wonten gesang kawula. Duh Rama kawula ing wonten swarga. Asma Paduka mugi kasucikaken. Kraton Paduka mugi rawuh. Karsa Paduka mugi kalampan wong bumi kadene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. Mugi ngapunten kalepatan kawula. Kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiyang ing lepatan dhateng kawula. Punapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng panggoda. Nanging mugi sami Paduka walaken saking piyawon. Awit dene Paduka ing kagungan kraton sawisesa tuwin kamulyan saklami-laminipun. Amin. Brayat-brayat kagunganipun Gusti, sumangga kita sumanggem nampeni pangutusanipun Gusti. Kita badhe jumeneng ngerepakaken kidung pangutusan saking kidung pasamuan Jawi KPJ 280 sekawan, 280 sekawan padha sepisan lan kaping 3. Kanthi jumeneng kita ngerepakaken KPJ 280 sekawan padha sepisan lan kaping 3 kalane Gusti semengko lan salajengipun. Pasaman lan brayat-brayat kagunganipun Gusti, sumangga kita badhe nganyaraken kapitadosan kita kanthi nglairaken sadat rasuli sesarengan. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ing maha kawasa ing nitaken langit kaliyan bumi
Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untanganting Gusti kawula ingkang kabobotaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi seda lajeng kasarekaken tumedhak dhateng teleng palimengan ing tigang dintenipun ukum malih saking antawisipun tiyang pejah lajeng sumengka dhateng swarga pinarak wonten tengenipun Allah Sang Rama ing Mahakawasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang kang gesang kaliyan ingkang pejah. Kapitados dhateng Roh Suci. Kapitados wontenipun pasaman Kristen setunggal ingkang suci sarta pradin inggih patunganipun para suci. Menapa dene pangaputing dosa. Tanginipun raga sarta gesang langgeng. Pasaman kasuwun nyawisaken kidung pasaman Jawi 120 kita kidungaken padha sepisan mangke sak sampunipun kita nampi berkah kita kidungaken kidung pasaman Jawi 120 padha sepisan. Brayat-brayat kagunganipun Gusti ingkang kinasih Gusti Allah ing Sang Kristus sampun medhar sabda lan nimbali ngingetaken gesang kita sami. Bilih pangundanging kabar kabingan lan pamratobat dereng rampung. Gusti ngutus lan ngagem kita supados kanthi sukabingah ngemban ing ayan menika. Tampenono berkahipun Gusti satema kita saged ngemban ing ayan menika. Pangeran Yahweh mari berkah dumateng panjenengan lan ngayomi panjenengan. Pangeran Yahweh nyunaraken cahayaning wedananipun dumateng panjenengan lan maringi seramat. Pangeran Yahweh nungkulaken cahayaning wedananipun dumateng panjenengan lan maringi tentrem rahayu. Amin. Pasamuan lan brayat ingkang nasih ing sampun keparing nampi pelatusan pangibadah mirunggan pengetan sumengkanipun Gusti Yesus dhateng swarga wonten titik wanci menika mekaten pelatusan saking pradataning pasamuan dikaji pengging Boyolali. Mugi pelatusan pangibadah lumantar YouTube menika ndadosaken berkah tumrap panjenengan lan kula sami. Gusti berkahi lan kekahaken kapitatusan panjenengan.